Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Mini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Hari ini kita kerja neng Paron, guys. Jam 1 ini Paron, goni koncone dewi, goni konco seniman. Padahal gak kira prabar, ambisi teko. Bukan apa-apa. Dumas itu. Tapi nek Dumas Manggolo ya sih. Mak kerja apa-apa mbok. Kalau Manggolo nih, iki Dumas iki. Kulo pun didhawuh saking panjenenganipun. Dumas. Untung Wahyudi. Kowe iki minangka talaning basa pangdaring gonto babaring sedya. Ananging minggu bilih akhir kula matur ing mangkinipun wonten tuna dungkap wonten pangsuhipun sepinesan malih kula nyuwun bisa samudra pangarsani. Bapak Ibu ingkang kula hormati, aturipun Bapak Untung sekalian Ibu yang bisa membantu inggih kaki memuji mugi-mugi Bapak Islam sekalian Ibu Fatimah Dalasa Kulawangsa sedaya tansah pikantuk rahmati Pangerang Sukorahayu ingkang sami pinanggih. Dene kasalajengipun aturipun Bapak Untung sekalian Ibu ingkang dados wasing gati lumantar kawula ngaturaken sekar cempaka mulya sajudu utawi penganten kekalih sawetahipun pasrah panggula wentah kasumanggaaken dumateng kulawarga niki. Buat bilih ing mangkinipun sumandha wonten ing dalem mriki mugi tansah kagula wentah dumateng margine kesainan miturut adat widhi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun mriki. Ewa semanten buat bilih ing mangkinipun sumandha wonten ing Karang Tengah inggih badhe dipun jurwentah dhateng margine kesainan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dene ingkang salajengipun kula minangka wakil saking pangombyong pengarah pengantin sedaya mbok bilih anggenipun marak sowan wonten ing mriki kirang duga kirang trapsila anggenipun anggrahake pasugatan sedayanipun. Kula minangka wakil saking pangombyong pengarah pengantin sedaya nggih nyuwunaken pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Dene kasalajengipun Bapak bilih ing mangke sak titipurane hadicara panyuwun ing siang menika Bapak Untung sekalian Ibu Twit rombongan sedaya inggih badhe nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi lampah saking mriki ngantos dumugi dalem Karang Tengah tansah manggih kawijengan kaslametan ngantos dumugi dalem bulan sewang-sewang. Ing wusana saking kula pribadi kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapas titis wijang wijirin pangandikan wedari pangandikan Bapak Garson amasrahaken sekar cepaka mulya sajudu ing ngarsanipun Bapak Islam Ibu Fatimah pasrah dereng sampurna menawi dereng katampi dening Bapak Islam Ibu Fatimah. Monggo sulih sarira talanging atur Bapak Islam Ibu Fatimah ingkang kepareng ngaturaken panampining pasrah pagluwatan inggih Bapak Sumiran. Katur Bapak Sumiran kasumanggaaken sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min Tanjung. Wonten rencep enten napa jenengan kula tesih kondher kemawon niku. Aja dadi kaget atimu Kakang Patih sida paksa bali tanpa paring pawarta marang sliramu Tanjung. Kepiye pawartamu saksune aku ninggalke sliramu Tanjung? Pawarta dipun disae-sae kemawon Kang. Kabeh kebutuhane para abdi dalem kepatihan iki wis mbok cukupi kabeh Tanjung. Sedaya Kang. Ayo tenang kowe Tanjung. Tanjung. Aku dina iki bali tanpa paring pawarta marang sliramu. Wonten menapa jenengan kula tesih kondher kemawon. Tak mirengke saka kadolan kok ana swara gamelan kang mandang. Nggih, iki enten sing gadahan. Iki janjane sing dadi manten iki sapa to Tanjung? Niku nggih rencang kula piyambak. Oh, mangan mangan, ndok poso lho. Mangan mangan ae. Iki sing dadi manten iki kadangmu. Nggih, bae-bae iki lho. Oh. Lah kok yo mantene aku kok yo balik dhewe garwane kok yo ora didolang kaya awake dhewe dolang-dolang ngono kae. Pripun Kang Mas niku lho, manten lho. Kok iki bojone wae dibulang kok piye? Maaf kampung dhewe. Tanjung, Kula Kang. aku ninggalke sliramu nampa dawuh Kanjeng Sinuwun Silahadi Krama. Saperlu padi tumbaling praja wujude emas telung plengkung gupala telung gelung Tanjung. Tanjung, Kula Kang. gedhe rasa tresnaku mung tak pasrahke kanggo sliramu. Semanten mugi kula ngingaken. Bebasan ana widodari cacah 1000 tumurun ning anan donya tresna marang pun Kakang. Mila Kang. Katresnanku tetep kanggo sliramu wae. Lahir terus sing batin Tanjung. Aja sumerlang Tanjung. Katresnanku ora bakal tergodha. Ayune para widowati kae Tanjung. Tanjung, aku ninggalke sliramu tak suwun sliramu ngreksa katresnanku Tanjung. Gedhe katresnanku tak tandur jroning atimu tuh lan ngrembaka nganti wektu iki Tanjung. Aku bali tanpa paring pawarta marang sliramu Tanjung. Abdi dalem kepatihan aran Guna Santa nusul anggonku padi tumbaling praja Tanjung. Ature Guna Santa gawe abaning kupingku panasing dadaku Tanjung. Ngerti lho Tanjung. Aku dadi garwamu. Tak angkat derajatku dadi garwa pati. Apa kang dadi penjalukku wis tak turuti kabeh tak sebadani ning nyatane. Ninggalke sliramu padi tumbaling praja durung kasil. Dereng kasil Pak sampun konter jenengan iku pripun to Kang? Sliramu ing kepatihan kene nyidrani katresnanku Tanjung. Kok itu biasa dan Tanjung. Mikir-mikir lambemu ayu rupamu ning
atimu kebak wisora. Kalau niku tresna dengan saya dan wonten pokongan dia Bukti lan nyatane wis diaturke Guna Santa. Salah sawijining mung kowe munduk sowan ngarsane Kanjeng Sirun Silahati Krama. Kowe memes katresnane Kanjeng Sirun Silahati Krama Kanjeng. saya setuju mas. Kalau niku tresna dengan saya dan wonten pokongan dia Tresnamu wong lamis Tanjung. Ora teko kowe ngati Tanjung. Aku dadi bojomu aku ora apa Tanjung. Ora sol. Saya setuju mas. Kabeh kejalumu tak turuti. Ning nyatane kowe cidra karo aku Tanjung. Tanjung. Kaget. Kowe wis gawe wirang aku Tanjung. Kowe wis gawe wirang aku Tanjung. Tak gadang-gadang bisa dadi tulodo para wanita yang keprabon kepatihan begini Tanjung. Itu mintamu nesto Tanjung. Jenengan kaget kaya loro kabeh le. Tanjung. Gelem matur brawa aku sesuk paring pangapura. Ora niku tresna satu kali jenengan. Ora coba ora kene Tanjung. Malah bengah ora kene. Gelem bloko aku sesuk paring pangapura. Ning yen tetep selak karo tumindak. Ora ana pidala kang pantes tumrape tumindakku Tanjung. Kajaba cating nyawamu Tanjung. Sik Tanjung. Mbak Indah, emang asal yang bodi ora? Terus ku batakane wah. Terus di bodi masane keresmu busik kok piye? Tanjung. Becik kowe mati Tanjung. Aja cengengesan kowe Tanjung. Ini sampe linci kowe. Lucu nek tenanan nek danu lak jelek. Wis nek kene sambatan, tiba kaya nyumbang. Wah, nguten wae. Becik kowe mati Tanjung. Aja ngirani kaya ngono kowe Tanjung. Kula jenengan kecewa mas. Nanging kula ketetepan. Apa? Kita di penjara Tanjung. Bila kula mengke arus katane. Kene iku kula sepekan. Tanjung. Kula arep katane. Kene iku kula tresna. Edan kowe Tanjung ora ono. Getih kuwi gandane ngarung Tanjung. Batur Rasul. Getih kuwi gandane ngarus kaya moncrate getihmu Tanjung. Mati kowe Tanjung. Si Tanjung temukai pati yang tanganku. Jumbuh kerap kelakuan ikan wis nidrani katresnanku. Mumpung iki ora pinggiring pengawan pusaka kang tak tapak ing dadaring Sri Tanjung. Bakal tak jamas sering banyuning pengawan. Loh! Tanjung! Tanjung! Getihmu wangi Tanjung! Oh Tanjung! Tanjung! Siramu di Tanjung! Loh! Tanjung! Siramu hilang Tanjung! Loh! Tanjung! Loh! Mati! Aku sing lumpur Tanjung! Tanjung!
Nyapo, Orang bisa pusing samsui. kata ngomong siji dek iki gak ra garing dan angin dek itu tanggone ngono. Lah iya, kalau ngopo nek jero sak rasane iki ngerti ora ya? Rasane jero sak ale. Itu apa itu? Enggak tahu itu rasanya baunya itu rasanya ale. Itu tadi nggak garing. Bau kesukaan Domini itu, bau kesukaan Domini. Suka gue. Abi sok ale. Nggih, alhamdulillah niki wau nggih Brahman Sri Tanjung. Niki nggih pitutur kagem Kedua mempelai dan Mas Rega. Itu tuturnya apa Mbak YouTube ini? Nah, dimireng nih. Buku Mas. Ya makanya ya aku ya wani nuturi. Betul. Iki mau Brahman Sri Tanjung enek maknane. Ya, maknane gampang percaya omongane tangga nek ora nek buktine. Kuwi bisa ngancurne rumah tangga. Betul. Nah, sing biyen ya wis biyen saiki digawe lembaran baru. Ya, Pokoknya nek tukaran percaya diri. Ya. Percaya diri. Tumini, buat tetep omah-omah ki tetep tukaran ki mesti. Mesti, Pak. Pokoknya saben tukaran sing dieling-eling kudu siji. Siji nak tukaran bunyi gak dikeloni. Piye? Mas kawin sing dieling-eling. Iya. Pokoknya sing dieling-eling mas Mas kawin. iki ora paling penting, sing penting sih tak punya lho. Apa? Bisa. Anak tukaran mesti wae. Omah-omah ki mesti wae. Pokoknya saben tukaran sing dieling sitok mas kawin. Yes. Anak tukaran ya, Mas. Pokoknya bengi mulai tanggapan yang ini gak kira lo set menengah di Lalu langsung mesti kuwi anggo tiap barang kuwi Ya om. setak. Anu tante. Iya tante. Akhirnya piye namanya? Oh iya. Wah, sanggunan kalau bisa diceluk ngene guys. Dandanan bar subuh ngene. Dulu ada iki marang gawe iki gue ngerti nek aku ngedas. Nggih, alhamdulillah. Ya, waktu di sini. Terus iki pripun? Iki Karena mandane piye? kadang sinoman lho dulu paripurna. Iya. Ya suka pari-sukane kene. Oh, pari-sukane. Iya. Iki berdiri pengantin saking Kelurahan Karang Tengah, Kecamatan Ngawi, kulone Rumah Sakit. Sama mau dijual di nemu. Apa sudah itu nanti kontrak baru? Bisa muncrat, hati-hati. Hati-hati loh, itu kayak kamu. Enggak. Nangis gitu tadi. Iya, alhamdulillah. Itu terus anu hiburannya apa lagi? Aku kalau anu masih ada. Reot. Aku kira itu wis hitungane bayaran iki kuduhna sambatan. Nyumbang wis mesti, minggu nak nyumbang mesti gawe status. Mbak YouTube ini Supanono ing kene kuwi kurang prayogi nek awake dhewe iki matur bab bayaran. Bukan Awake dhewe ning kene iki nyambung pas seduluran. Orang kepareng nek matur bab bayaran. Bukan apa Mas? Betul bener iku nek mulai dari sampe enggak nengok dari 12 kemarin. Bensinnya kan sapa? Bensin Bensin tak neng pom. Ngapa? Mirip sama. Lah kok pom kasaku? Ya, masa lo pakai saya. Masa sambatannya betul. Nyumbang wis ronggon. Sik to. Kok iso sumbanganmu ki piro kok iso mundhak-mundhak sumbangan berarti lho. Nyumbang ronggon. Ronggon. Ya, sita kono Oh, ini kono yang nyumbang. Oh, jangan lho. Duit kaya jenenge yo bareng-bareng. Iki carane yo piye? Sing mumet kancane lho. Ono sambatan kene sambatan bolone kabeh.
dina sandatan. Nah, terus ada apa Mas? Sing baku bakas waras seger waras. Loro apa Mas? Demen loro itu sumbangan akeh Mas. Oh, demen loro kae bar itu sumbangan akeh. Lah loro apa piye? Wah, wis loro Mas. Ibu sik gudi banget loro Mas. Itu 5 juta dulu. Sumbangan loro kan 5 juta. 5 juta. Kira-kira asul-asul bisa. Enak jadi. Anu ya pengen duit banyak, loro ya. Orang Mbak, orang. Aku. Aja dadi mantan lo itu. Kan aja di sambatan duit iya. Oh iya. Yuk, malah ini dulu. Sik to, berarti ku sumbanganku double. Lah Bu iki kancaku SMP lho. Iya gitu. Lah Bu E, Aku sih kan ya. Cocokane ya weh nyambat aku gak saya Mbak. Oke, siap. Aku gak saya Mbak ya. Oke, cocokan ini. iki terus piye iki? Malah ini dulu. Ayo. Monggo Mas Heru. Bablas ke kidul yuk. Yuk. Mas, yo. Iki karek doaku iki jam pira sak senengmu, donga wis ana karep. Wis bener. Kali aku kasih yuk. Yo. Niki sama ini dibuka. Oh, boleh, boleh. Boleh. Boleh, boleh. Yo, ulune yo kek. Yo. Nah. Ini bakal suwek. Enggak jalan. Yo. Enggak jalan. Yo. Hei. Hei. Was. Yo. Loh. Iya. Was. Hei. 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 Was. No, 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 no. Ya. No, no, no. No, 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 no. Dah semua contoh. Alah, alah. Yo. Oh. Yo. Hoi. Ya susul Mas. Dulu tamunya bang Gondor. Kira-kira cemrawala sih. Masih daun tuh Lek. Tidak gol. Mulai kabeh kok. Ora konsisten bahan wis sampean dek gawe tak kon mulai kabeh tak mulai. Cemrawala suwene mulai. Kita iki wedal iki sampun siap. Heeh. Kok nganti dhuwur mesane kamune ya ora kerasan. Padahal lu ngene iki ada bunga di arep mesti mulai. Sampai ini dicatat ini. Wah iya, ben seneni ya Allah. Nggih, Mbak Indah. Iki tugas bola sampun rampung. Mama iki wis dikongkon ini wis teko. Ya, ini apa kok gampang lulus kali tenan bos. Bisa kok. Wis panik neh. Dek jarine wis ora sah. Lah iki iso njaluk transfer barang. Nggih, niki tugas kula sampun rampung badhe wonten lepaten ngapunten. Mbak Yu. Iki memang insiku sok brusik. Insiku sok brusik. Mau ngalas arep muni. Alas bidang buatmu. Nggih, badhe wonten lepaten ngapunten. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu